Lajeng pamirsa, sugeng kebagian malih kalian kula Tia Olga wonten ing pewarta basa Jawi Kamis tanggal 9 Februari 2023 SMK Sanana mengunjungi Museum Semedi. Tanggal 9 Februari 2023 SMK Isania Tegal ngunjungi Museum Semedo ing Desa Semedo, Kecamatan Gedung Banteng, Kabupaten Tegal. Akeh fosil-fosil ing ditemukake ing Desa Museum Semedo. Wiwitan pembangunan Museum Semedo ing tahun 2015. Museum Semedo dibuka ing 2002. Museum iki ngemat temuan fosil urip kuno ing Museum Semedo. Objek disimpen 3100 peninggalan kuno. Penemuan fosil prasejarah dumadi ing 2011.